Ayo nih gini. Bangar yo. Nyeluk bangar yo para yo. Roh mai. Roh. Bijak anu para nggone bangar. Ya. Dek Ria jak yo. Dono yo. Iya. Pinter ya. Oh ya yo. Jalan-jalan ning Bojonegoro. Sore-sore ning Bojonegoro. Kalau Mbah. Ayo. Mbah. Ajeng tak gini dengar, Mbah. Wes, kotor. Gue mampir nih gue nih. Baras, Mbak Uyut. Minggir sini. Nah, pinter ya ampun. Anaknya siapa ini? Kayak pinter ini. Anaknya siapa ini? Nih, ada anaknya siapa? Tumbas sampo. Bisa ngomong, Ra? Duh, gak iso ya. Tumbas sampo. Mbah, tumbas sampo. Celuk ya. Sip. Pinter. Tenang, celuk lu ya. 1, 2, 3. Nah. Celuk. Nah. Tumbas sampo. La. Ya apa nak ngrene cah cantik. Bondek wingi. Pondek minggu. Kan numpak napa? Niteh sepeda motor. Sepeda motor. Nggih. Sampo zing. Ya Allah, wis sapa cantik? Mengkurap. Wis mengkurap. Walah awake iki ngene. Kan mesti kengkeng. Gak. Iki ning gone sapa iki? Tumbas iki lho. Nang ngene Mbah. Ayo sing lho. Pira lek, Cuk? 5.000. 1.000, 2.000, 3.000, 4.000. Dia sempat Kurang 1.000. mungkin. Ini Para mau jajan apa? mau apa kuwi? Dibakar. Apa kuwi? Ya udah ngambil. Ya, Mbak. Kayak sana tampil lah. Terus ini sampai. Ayam mantuk. Ayah kerja melin. Ini kan minggu kok minggu? Pas hari Idul Adha niku mantuk nggih. Terus sampean terus ditinggal kene. Nggih. Minggu mantuk melin. Seminggu mantuk wae. Lah kok Mantuk melin. Masuk dioda, Kamu belum bisa makan jajan lo ya. Cok pengen lo ya. Niki. Cok pengen lo ya. Pengen lo ya. Enggak tak pakai susu. Ngerti ra kamu ra? Ra? Minta Mbak Farah. Sayang tuh. Ayah ibu. Cek yo. Keras semua ya. Nggih. Allah ya. Ayo. Mantap. Mlaku yo mlaku njaluk mlaku. Mau jaluk maku. Nggih. Ayo. Di topi niki rada gak seneng pemirsa. Wes. Siapa mau? Salah. Minggir ya nek mlaku ya. Minggir ya nek mlaku ya.
Doyan pura aku jajane. Doyan. Awas mandar minggir. Minggir. Minggir ini. Duduk ini. Mampir ini ya. Mau kesini gak? Kamu kesini gak, Dolan? Rene. Halo, Bah. Lambung lagi. Nggih, melek. Wih. Dengan itu mengkarek. Itu. Sinten? Mbah Ras. Ya, Mbak. Ayo melu Baras. Di Baras nih. Baras, Bu. Pemirsa. Baik, Bu, baik. Mana potongnya? Bungkus teh udah lama emak. Terus lagi. Apa gitu? Delok film. Delok film. Pangkring Yuyut. Tangkling Yuyut. Yuyut pangkring ya. Yuyut Ana tangkling. nang kono nama jero kok. Heeh. Ning apa Ning nih? HP. Doane. Ya ya. Nang iki ke Oh, ning HP. Kodok rewel, Mbak. bangku nangane, bangku doane. Tuku sampo. Ya ya. Ning kono. Ya. Hai, Mbak. Mulai. Ya iki lho, Bu. Aku jadi ngono. Tak anu turu terus kok. Aku ono video turu. Keselen. Karo kowe. Keselen. Gak krungu. Keselen perjalanan turu air ya. Ayo mantuk enggak kamu? Mantuk ya, ayo mantuk sih Mbah. Ayo. Mantuknya. Ayo, Mbak. Para. Para mantuk para. Bae lagi neng dira. Nangin nek weruh gak neng ndi? Nangin neng ndi sih? Wah, olah iso. Gak melok saiki. Saiki gak melok saiki ya. Pinter e. Biasanya melok. Tak. Duh, saiki kena apa gak melok? Bosan. Mau. Apa takbiran ae? Ketakbiran. Nah, apa? Jadi mau siapa yang takbiran? Gak parah. Tumbas. Tumbas, Bah. Tumbas, Bah. Sudah sampai. Loh, mulai. Bas, mulai. Langsung ngamplok. Langsung ngamplok. Bis dari dengar, Bahnar. Ngedono main Bahnar ya. Ngedono ya. Maria. Ria. Neng di mana dek mau manek buah? Oh, anu tunggu ya. Tidak juga mau. Dia ada kak. Iya, Ada. Ayo. Kita juga ya, Mas. Nama anu, Pun, maaf. Mam apa ndak berkat?
ngantuk nih. Jak jungok mau ngantuk ya turun. Ngantuk. Nanya ya turunannya ya. Nggih, Mak. Heeh. Mau dijak jungok ngantuk. Lah, lebih mana? Ada, Mak. Pokoke diluk ki mau selara teko kene nih. Ning kono mek apa ya, Pak? Mangan. Jungok bar langsung ngono. Iya mantap. Mangan. Belok kan. Mau itu kan bisa-bisa kan. Heeh. Itu koyo main digawe kae. Rara teko maneh Lah terus ke mangan. Empes lah. Atau mulai ngantri akeh porsine. Alah iya. ngono kae kok nggonku kae rono rene wong. Rumah wong nek Mas ora. Turu. Langsung turu. Iya turu. Ngangek-ngangek ki ngantuk. Jak mlaku-mlaku mau, Mak. Gune banget. Takoki. Piye? Iki mau. Lah, Dedek. Teko Tepan. kene kendek apa ngono? Iki kae. Di anu iki. Pedek ini ya. Sapa sing banga? Bahnya. Bahnya apa, Mbak? Dengar. Sing nom ta sing tuwek? Sing nom. Dengar. Dengar. Takoki. Lah bapake mantuk. Mantuk. Minggu. Balik neh. Minggu balik neh. Jajan nek ngene jungkuk kerasa apa ora? Gak krasa. Turu kok jadinya. Kerasa ora? Turu kok. Kene ra. Untuk musuki topine ae tak topine kok diusek ae mak. Iki grantung ah. Tak lah tak goleki nanti aku ngono. Jere nang Parah. ngetan ta mak sing ambek parang. Langsung gelem, Mak. Dono mae ya, ayo. Di oleh Kalimantan ngewah iki. Iya sak ron. Oh, Kak. Wong ki asline kaya wong piye lho, Kak. Pacaran nang HP ngono, kok HP. Mari ngono langsungan ketemuan. Ya ora ketemuan kuwi. Kok HP. Mari ngono digawa. Oh dhisik sing wedok mlerene, dhisik sing wedok kan wong Kalimantan, sing lanang wong Kempit. Lah sing Kempit ki pergawe mbah nang ya kok Kalimantan piye ngono ceritane. petuk ning kono. Ora patok wong ki kok HP. Asli HP lho, anu pokoke sampean kok goleki nang Kempit, desa Ringin Tunggal ngono. Langsung kan malam songo dinane dinikahno. Sing lanang sing wong Kalimantan. Sing wedok Kalimantan. Sing goleki ning kempet sing wedok. Sing wong wedok. Ngono. Nanti teko kene. Nanti teko kene kok HP Sawat iki. berarti numpake. Mbah, mbah piye ngono balane cah loro. Ora duwe sing wong tuane dipak nang Kalimantan tapi gak rene. Teko kene langsung rabi. Terusan rabi. Kok HP asli HP. Terusan sampean nang bojo omahku Bojonegoro. Tranggayam kecamatan langsungan dikon nang Empit iki. Jere gogo tau nih. Kok HP asli ku lho jere. Lah ya sing lanang mergane Kalimantan. Oh, Kalimantan iki sing wedok ki mergawene iki mbah nandi ngono jere. Orang petuk jerene. Ora petukan. Kok HP asli lho. Kaya wong anu tiba dadi bojone iki. Wong wedok nambah dhisik mulai dhisik sing wong wedok kuwi goleki detail nang bandara kono. Direne karo nacak wong kene. Mama ning kene saiki. Iki mama nang kene lho. Kira gurune Kalimantan. Wargane kuwi Keluargane wong wedok iki. wargane wong wedok iki karep pake to mbok piye. Gak yo ora rene. Pokoke diserahno ngono. Diserahno wong kene piye anune. Apa kuwi nak nikahan kuwi di apa narani anu wong tuwa wong pakane lho kuwi yo kok HP kok anu. Oh, ijape. Ijape kok HP. Kok nang HP ngono lho ora wong rene gak. Ketok ngene iki. Gak. Tapi dok ijazah. Ijazah kan besok di awan ae anu lah. Nyantena nek yo oleh kuwi lah. Dikeki terus dikeno
taninya tak anu mang petukan putune kena le. Ora aduh, aku gak roh nganteni. Gak ketok gimana tadi? Gak ngetok sel. Ya ora iso ngomong kene le, ngomong bisa. Basa Kalimantan. Basa Kalimantan apa ya le paling bahasa Indonesia. Ya bahasa Indonesia ngene gila. Lah ya ora iso ngomong Jawa Jawa iki gak jere. iso. Iso. Sunda ya akeh kadang juga iso ngomong Jawa. Pengen roh Kalimantan paling Dayak ngono kae man. Dayak saya pikir malah ayu-ayu zaman biyen Dayak zaman asli biyen jere nang tengah apa ku alas ku jere wong anu kuwi ambil biyen balane nyentuh wong Dayak di Kalimantan ku kok wis apian ngene iki wis dadi ana nang apa kuwi nang apa ora nang alasan lho Wis dadi desa. dadi nang desane Kalimantan kuwi tambah baris ta kamu jadi Dayak Baris ya kan. wong ono gentenan panganan di sing anu di sing iki Lu Kalimantan Bangklen wis sita wong Dayak Banglayan. Bangklen Benturi sak mbake sak kakake Itu kak ada. adik ya tapi nama kono Kalimantan ngono yang diwono aku gua mungkin Bangklen oleh Kalimantan ya ning Dayak kuwi tapi Dayak wis nang desa wis nang kotane to ora nang nomor bocah wong ayu-ayu Putih-putih wong anu kasih. iya sak kakake ambek adik iki dirapi kuwi kok ngelu karo Loro karo Mbak. iya dirapi wong kene kita mleh yo mleh nang kono nang Kalimantan kakak isa adik rapi lah kene nah iki wong wedok iki goleki rene kok sama diakat no ae iki kawitno Ndre judu iki Jodoh ya ya kok HP iso goleki rene koyo mase kuwi ya kok HP delok YouTube teko rono. lah kok HP Dadi iki lho. ya iki sing ayu dhewe ngono biyen oh Cabut nyian. Halo pemirsa, dadah. Aku mau bubuk dulu, dadah. Istirahat sih. Istirahat.